Alhamdulillah malam hari ini kita kedatangan Pak Ustadz mengukasi apa ini ya, penasaran nih. Kenapa nih Pak Ustadz? Oh, roh kesenengane koncone. Oh, tiba manuk ternyata. Tiba manuk dulur. Wah, iso ndonga iki terkuku. Cek iso tuku-tuku. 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 Alhamdulillah dikasih oleh Pak Ustadz ini. Alhamdulillah. Roh koncone iki. Nak seneng manuk. Terima kasih Pak Ustadz ya. Iki tuku ta diwenehi iki Pak Ustadz. Oh, dikasih alhamdulillah. Tapi ya gak tega rek. Engko mulai ya tak amplopi ya Pak Ustadz. Amplope tok ta isine kurang golek. Ha. Muga-muga betah nek omah kene ya ndonga karo aku ya.